Temen film mulai 10 kilo mangkat. Tenan. Laku. Ini ndelalah bejane ya pas teko kono nggon sewu. Udan wit awan sampai jam 3. Wis ya. Kalau harus hiburan. Karena dia sering nangkap hati. Oh. Nah, aku mulai rene tembusnya Sukoharjo ngene. Putus main berarti. Heeh. Aku sedih yo nuwun sewu keter-keter kluthuk-kluthuk tekan gone ora ya alhamdulillah. Tak genek bobi delok iso teko gone. Iki nek rasa. Koyok di loro ini orang ipang tahu ini. Koyok di bawah itu omah. So kenrakat seduluran ya. Dari sini koyok. Ujungnya kok kayak gitu? Ujungnya Gandeng arek kaya. Panas 10 wes. Panas 10 wis itu. Teknisan kembali itu. Tapi kan kalau di TV Mudirnya dibungkus ke pelan. Kayak langsung kayak. Wah, aku bisa bakar coba di mantu nih anu Gianti. Dulu tak kayak daging, coba tak kayak cakar karo suwiwi. Tapi bajing karo tua itu Jare mau mbok Pak Eko ngisore jane. ning sore daging. Lah iya, nek kono kan gak ngerti. Ngerti. Mbah, iki lho pekan kucing ya, Mbah. Lho daging nang jero. Yo biyen ora nek sungkan perke ngomong apa enake ya. Ini berarti karo deket kuno. Ibu itu tak buka daging itu sendiri. Iki pengen pekan kucing kan. Genahe teng mriki. Halo deh, Gimana? Ayo ngarep. Bobi, si wong ngedep ini karo si wong ngono iwake beda lho, kene wae saya ae. Wah, modho. Kalau dia dipasang ke side sini. Baik digawe modal. Nggih. Nuwun matur nuwun. Iki dibuka. Nggih, Bang. Nggih. Bre. Bukan dia kebetulan dan gitu.
Kok lah kok gede dhewe? Ya kuwi kan. Yo kok serang buruk ya? Lah kok kayak piro Kayak situ. lagi si tau asik mau 10 yo. Bulan lagi. Munting-munting. Dan gue tongkang nih. Bro. Loh, kurang apa nih? Nah, jadi gitu Ben. Udah lagi nih, pas ini. Oh, kurang apa bro? Sama aja. Nah, Bakon lah. Kurang pira aja ngapusi lo. Oke, Bang, nanti ke. Men, kurang ngomong, men. nih. Latihan marun. Latih ke. Latih ke. Wes, kene wes. Yo, siap yo. Latih kamu kok. Siap yo. Kurang telu. Iki cuma sakit gone. Pasti ki, Mas. Pak, kontak tak sik, enten ngene. Wis rumah sik, entek ngerti ki. Nanti kok kurang telu. Mana dedeng cek ae. Tek. Tek sik, tak sone. Paman. Kayaknya Bang. Kudu Bang. Dia mau. Kudu lah. Oh, kita bangun. Latih abang gemurah. Ini pernah garu Pak. Malah dengan sama borong. Masa.